Warga Desa Caringin siap mendukung Bapak Jokowi 2 periode. Salam satu jempol. Mo iki nek wis dadi ustad iki wis rumangsa paling bener, wis paling ati. Ustad model apa sing Allahu Akbar kali terusane bengok-bengok ganti presiden. Ora ana sejarahe. Teng pundi-pundi nek wis Allahu Akbar kuwi terus sami Allahu liman hamidah, sami amuga-muga midanget sapa Allah Gusti Allah liman maring wong hamidahu kang muji sapa maning Gusti Allah. Lah wong-wong saiki ana Khalsolo Habib Lutfi kuwi, Habib Lutfi iki guru kita sedaya kok digembori Allahu Akbar terus ganti presiden ki ngece karo Habib Lutfi kualat kowe kabeh karo Habib Lutfi. Saman kabeh iki arep Prabowo arep Jokowi monggo arep Allahu Akbar kene ya Allahu Akbar ora usah musuh-musuhan hubungan habluminallah habluminannas kowe kudu sing apik kabeh. Apa tujuannya saman gembar-gembar Allahu Akbar ganti presiden loro duit kerja nek loro duit aku ya macul ya ngadu-adukan jujungi semen ora bener sithik sing disalahne presidene. Anggapmu dadi presiden gampang, mimpin 5 tahun kon ngubah negara Indonesia dadi wis paling apik. Soekarno dadi presiden niate yo mbangun Indonesia gurung sampe terwujud impiane wis dipejahi karo Gusti Allah. Diganti Soeharto nganti pirang-pirang tahun tujuane mbangun Indonesia ternyata juga belum mampu. Diganti maning karo B.J. Habibie mbangun Indonesia gurung mampu. Ganti karo Gus Dur pun juga belum mampu, sampe Bu Mega, sampe Pak SBY, sampe Jokowi belum mampu. Nek pengen apik ya awake dhewe iki sing diapiki dhisik. Ora usah kesusu gembar-gembor. Wah, presiden iki ora apik, presiden iki ora apik. Angel, Bung. Iki tekae awake dhewe iki kudu mikir sak jernih-jernih. Sapa wae presidene, ya wis monggo didukung. Nek sampean ngritik ya ngritik sing apik, ngritik sing membangun, pengen negarane apik, ya kabeh elemen iki ya kudu maju kabeh. Mulane iki Hajar Dewantara niki ndhawuhaken ing ngarsa sung tuladha ing nadya mangun karsa tuturi handayani ing ngarsa sung tuladha yang di depan ini memberi contoh ing nadya mangun karsa sing nang tengah iki yo ndorong ndukung tuturi handayani sing wong-wong ning mburi iki yo ndonga-ndongakaken muga-muga Indonesia iki aman tentrem damai ora sithik-sithik gembar-gembor walah. Apa tujuannya sama? Wes arep Prabowo Pak Jokowi yang penting ki donga dina muga-muga Indonesia niki subur makmur gemah ripah loh jinawi Allah. Nah, amin. Sholatu wallahu alaihi wasallam.